ana Cuman video. Mugi dadya tuladha ing wangkon matiyon produksi kang unggulan ana duren cengkah petik uga manggis ing mendak tetep jaya sinamang ing sisih wetan gunung Wilis kang dadya rerenggan nginglung ing enenge kulon arep dilangung kang enjang panotan critane jaman Mataram Putri Ayu prawira ing Yudan depani utan jarae Purabaya matiun anane patusan tirta lirang kang wis nyata ana ngumbul ing sakidule kelapa seni dengkrek pangawos kondang kaloka sega pecah lawu peyek kang mirasa larewetan ana segaran waduk widas kanggo plesiran jajanan krem kecut legi gawe mandat ora bisa lali
Tepuk tangan yang meriah untuk persembahan dari Karawitan Purwolaras, pimpinan dari Abah Sunario. Luar biasa sekali di sini pada kesempatan siang hari ini pastinya, Iya, betul, Anang. Anang. Ya, dan ini juga ada informasi juga, Anang, yang Iya. perlu kita sampaikan. Bahwasanya di tahap sekarang ini kita sudah memasuki di tahap penilaian, yaitu